Nen di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebih kemawon badhe nguthak-athik tembung sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Tak gowo ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dienggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti. Bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkahi kuandane Nata Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iki mbelani kula. Senengane kok njur kon nglangkahi kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning ana apa kaya ngono tak ewangi Petro. Alhamdulillah. Diwangi sun. Petro arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu ayuning bawana. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Durna bapakku. Waduh cengenesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning. Kok isa-isane nglakoni. Ngowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki ukarane Begawan Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon. Ngelmu kasampurnan karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna kowe mentala mateni karo Petro. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petro, Petro arep tok jolke ngelmu. Nek Petro upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Burun. Nek ngelmu mau ora ana lah Petruk mati sia. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Suwabeh. Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Ucatuan. Nah iya. Sastra dasmu. Sastra cetok, sastra telu cek. Mulya papat. Memayu hayuning bawana 003.
tambahke 4 dadine 4030 0 Jong. Tendang kokongmu. Nggih pun. Ndara Kresna niku mundhan panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa.